Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walihada lan krana ikilah keterangan ja'a teka fil khabari ing dalam hadis apa annahu sak temene Kanjeng Nabi. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku la yatatayyaru ora alup-alup kelawan manuk sapa Kanjeng Nabi. Iku la yatatayyaru ora alup-alup kelawan manuk sapa Kanjeng Nabi. Walakin yatafa'alu lan tetapine ya Allah ya Rabbi, walakin yatafa'alu lan tetapine nyuwun kebagusan sapa Kanjeng Nabi. Walakin yatafa'alu tetapine nyuwun kebagusan sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten nate tatoyur kaya ngono iku. Oh iki enek manuk ngene, enek ngene, enek ngene. Ringkel iki ngene. Akhir-akhir terus waduh kingkut cilaka kingko niku mboten. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yuhibbu demen sapa Kanjeng Nabi idza kharaja ing dalem nalikane miyos sapa Kanjeng Nabi li hajatin krana ana hajat. Ayasma'a ing yen to midanget sapa Kanjeng Nabi. Ya Rasidu ing lafat ya Rasidu. Ya Rasidu duh zat kang nuduhake. Waqat kana lan teman-teman ana, maksudnya Kanjeng Nabi niku remen nek pamane pas wayah ada masalah utawa apapun ora dihubung-hubungne karo perkara-perkara manuk, karo perkara iki, perkara iko. Oh, iki enek tengu ning sirahku. Oh, ketoke enek ngene. Lha iku gak ono niku. Mboten aneh-aneh ngoten niku mboten. Jadi kadang nggih wong iku aneh, gaya sing biasane rada sok kemendukunen. Kemendukunen niku modele nek apa ngoten. Anu keh, enek anu sing teko. Ana manuk sing nginceng awake dhewe. Wis apa niku? Sekadon lek niku. Ya ana manuk sing nginceng manuke iku. Lah iku terus. Ya Rasid lha niku daripada ngoten mending ya Allah ya Rasid. Waqat kana lan teman-teman ana sapa ba'du qula il jahiliyati sebagiane pira-pira wong berakale wong jahiliyah. Iku yungkiru ingkar sapa ba'du qula il jahiliyah at-tatayyur ing tatayyur utawa ing alup-alup kelawan manuk. Wa yatamaddahu lan merdi-merdi muji sapa jahili ba'du qula il jahiliyah bitargi kelawan ninggal tatayyur. Qala dawuh sapa asya'iru tukang syair. Kala dawuh sapa asyairu tukang syair minhum saking nguqalail jahiliyah ing lafat wa ma'ajilatu thairi wa ma'ajilatu thairi lan ora ana utawi ngege-ngege manuk iku tudeni markake apa ngajilat minal fata saking wong nom najahan ing berhasil walangan roisihin lan ora saking kendone thair iku kusurun ora berhasil. Waqala lan ngucap sapa akharu wong liya ing lafat la'amruka utawi urip ingsun dadi supata maring tuan. La'amruka utawi urip ingsun iku dadi supata maring tuan. Mata dri ora weruh sapa sira ngene mata dri ora weruh sapa adawaribu pira-pira wong kang mukul bil haso kelawan teken wala zajiratun lan ora wong kang nyegah at-tayra ing manuk utawi perkara iku Allahu utawi Allah iku soniun dat kang agawe ing wa kana lan ana sapa aksaruhum luweh akeh jahiliyah iku yatatayyaruna padha tatayyur sapa jahiliyah wa ya'tamiduna lan padha tetanggenan sapa jahiliyah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono yatatayyarun. Wong jahiliyah riyen niku biasa keseringan ngono. Didik-didik nggo manuk diobat-obatne. Oh manukku gesere nganan. Oh berarti iki ngene ngono sing sana. Iki manuk sing tenanan lho nggih. Manuk hakiki, ora manuk majazi. Ngoten nggih. Idza utrikal manuk nggih ketika kok sing diucap iki lafat manuk berarti bahwa manuk emprit lan liya-liyane niku. Iku. Ala dzalika ing atase mengkon-mengkon tatahir wa isikulan sah apa dzalik mahum sartane jahiliyah ghaliban ing dalem kaprae litazyin syaitani krana olae maes-maesi syaitan lahu maring jahiliyah dzalika ing mengkono-mengkono ya tatayyarun
Wa baqiyat lan isih keri apa bakoya pira-pira turahan fi kasirin ing dalem akeh minal muslimina saking pira-pira wong Islam. Tapi efek dampak dari kelakuan jahiliyah dhisik ya sampai saiki. Waqat akhrajalan teman-teman ngetokake sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban fi sahihi ing dalam kitab Sahih Imam Ibnu Hibban min hadisi Anasin saking hadise Sayyidina Anas rafa'ahu kang marfu'ake sapa Ibnu Hibban ing hadis. Rafa'ahu kang marfu'ake sapa Ibnu Hibban ing hadis. Rupane hadis la tayra wa tayr ngeten. La tiarota ora ana alup-alup kelawan manuk iku maujud. Wat tiaratu utawi tiaroh utawi alup-alup kelawan manuk, alup-alup kelawan manuk iku ngalaman ing atase wong tatayyara kang alup-alup kelawan manuk sapa man. Maksudnya apa? Orang-orang yang teng mriku niku kok nganggep manuk semisal enek manuk gesere kok nganan enek manuk ngene ki kok ana balak dadi tenanan. Makanya latiarota aslinya gak latiarota tapi semisal kok ono tiaro berarti ya serasakno dhewe wa tiaratu ngalaman tatayyara wa akhrajal nukil hadis sapa Ibnu Adi yen Imam Ibnu Adi bisa nadaini kelawan sanad loro ngan Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah rafa'ahu kang marfu'ake sapa Sayyidina Abi Hurairah ing hadis rupane hadis utawa ngetokake utawa nukil ing hadis idza tatayyartum maf'ul mawon idza tatayyartum ing lafat idza tatayyartum Idza tatayyartum ing dalem nalikane tatayyur sapa sira kabeh utawa alup-alup kelawan manuk sapa sira kabeh famdu mongko nerusa sapa sira kabeh wa ala lan ing atase Allah fatawakkalu padha pasrah sapa sira kabeh ketika kok sampean kok duwe perasaan pengen tatayyur waduh iki nek gagak iki ndang terusno wis pasrahane Gusti Allah maksudnya ngoten. Wa akhrajalan nukil hadis sapa At-Tabarani Imam Tabarani ngan Abi Darda saking Sayyidina Abi Darda rafa'ahu kang marfu'ake sapa Abi Darda ing hadis layyana lad darajat ing lafat layyana lad darajat layyana la ora bakal merkoleh ad darajati ing pira-pira derajat al-aula kang luhur sapa man wong tahakkana kang mara dukun sapa man tahakkana kang mara dukun sapa man ora bakal merkoleh derajat mulya iku wong sing dukun iku mara ning dukun niki pripun Mbah kula kelangan dhuwit 10 juta oh duitmu iku dicolong tanggamu nggih Mbah aku ora duwe dhuwit 10 juta Mbah ngoten niku nggih makane ngati aja gampang ning dukun awis tak sama utawa ya Allah ya Rabbi ya Karim awis tak sama utawa amprih bagus kelawan jemparing sapa man awis tak sama utawa amprih bagus kelawan jemparing sapa man aurajaah utawa bali sapa man min safarin saking lunga tatoyuran krana tatoyur wis tekan perjalanan mari ngono terus waduh ternyata iki elek dina iki lunga balik apa balik faidatun ayati faidatun ma utawi iki ku perkara yaqulu kang ngucap sapa man idza aradat ing dalem nalikane anyar teka lahu kademan apa tiaratun alup-alup kelawan manuk ketika kok tiaro ade de perasaan duh tapi angel ya Pak diilangi semisal kok ana gagak teng mriku niku nek pamane diilangi perasaan ben amre gak kena musibah niku angel lha niku piye carane lha niki ana dongane akhrajan nukul hadis sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi fi Syu'abi ing dalam kitab Syu'abil Iman min hadis sing Abdullah bin Umar saking hadise Sayyidina Abdullah bin Umar mauqufan hale rupa hadis mauquf nukil ing hadis ing lafat man arada man utahe sapane wong iku arada anyar teka lahu kademan apa kefangilan lahu kademan min hadit tiaroti saking ikilah tiaroh apa saun suwi-wiji falyakul mongko becik ngucap sapa man Allahumma la tayra niki dongane nggih Allahumma do Gusti Allah la tayra ora ana tiaroh iku maujud ila tayruka kejaba tiaroh tuan ajene la tayra ora ana manuk iku maujud ila tayruka kejaba manuk tuan iki piye wala khairu lan ora ana kebagusan iku maujud ila khairuka kejaba kebagusan tuan wala ilaha lan ora ana ya Allah ya Rabbi pangeran kang hak dan sembah iku maujud khairuka sak liyane tuan dan iki dongane ketika kok semisal ana gagak berapa kali dengung pinten kok sing ala dua nggih nek dua kok kok loro berarti mengke ndonga ngoten nek kokoke telu punjul berarti niku sae nek kok berarti lah niku nggih ora kabeh swara gagak angger niku mboten ngoten wa fi marasila Abi Dawud niku tetep ing dalem hadis mursale Imam Abi Dawud Anna Nabi utawi sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat laisa
Laisa ora ana sapa abdun kawula iku illa yadkhulu kejaba malbu qalbahu ing atine ngabet apa atiyaratu tiyaroh. Fa idza akhassa mongko ing dalem nalikane ngrasa sapa ngabet bidzalika kelawan mengkono-mengkono yadkhulu qalbah falyakul mongko becik ngucap sapa ngabet ing lafat ana utawi ingsun iku Abdullah kaulane Allah. Ma utawi perkara sa'a kang ngersakake iku mujud sapa Allahu Gusti Allah. La kuwata ora ana kekuatan iku mujud ila bilai kejaba kelawan pitulunge Allah. Wala layati ora bisa nekake bila hasanati kelawan pira-pira kebagusan ilallahu sapa ilallahu kejaba Allah. Wala yudhibulan ora bisa ngilangi as-sayyiati ing pira-pira ala sapa ilallahu kejaba Allah. Asyhadu nyekseni sapa ingsun annallaha ing sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase kabehane suwi-wiji iku qadirun dat kang kuwasa. Lah niki dongane meneh ketika temeriku waduh ana gagake, waduh ringkele. Semisal pas ngoten niku dongane niki ana Abdullah, masyaallah la quwata illa billah. Niki nggih swat-swat le aja iki le pas wayah ringkel le aja maju le. Lah pripun Mbah nek kula mboten maju niki mboten bathi niki pripun? Sedangkan niki kula ditampa semisal ditampa apa jenenge kalih wedokan niki nggih dina niki. Pripun niki kula niki saged dinten niki. Lah mangke terus donga anak Abdullah. Utawa pas wayah bangun omah. Bangun omah temriku niku delala kadang diwadani tanggane. Sampean dhek iki kok ngedekne omah kok dinane gak pas lho ya. Lho gak pas piye? Rak yo dinane mestine 7 iku. Oh gak iku, tapi perkara dinane gak pas mas ngedekne omah utawa ngedekne wuwung utawa buka toko, sampean dinane dhek gak pas. Mergo dhek iki pas wae dinane roboh utawa elek. Gek wis kadung mosok arep dimbrukne maneh. Lah niku terus ana Abdullah, masyaallah la quwata illa billah la ya'ti bil hasanat illallah wa la yudhibu sayiat illallah asyhadu annallaha ala kulli syai'in qadir. Niku dongane ngoten diyakinke dhateng ati ana Abdullah, aku kawulane Gusti Allah, masyaallah kabeh sing ngersane Gusti Allah. La quwata illa billah, ora kekuatan kejaba pitulunge Gusti Allah. La ya'ti bil hasanat illa billah, ora bakal iso nekane kebagusan kejaba kelawan pitulunge Gusti Allah. Lah niku ngoten. Nek wis kadung, tapi yo ana semisal kok wis ngedung ngedekne wuwung, wis omah bangun omah niku wis ngedekne wuwung, sampean dhek iki ngedekne wuwunge pas gak pas lho dinane. Akhir-akhire gendenge didukne maneh niku ya enten, tapi gak kabeh. Didukne 5 utawa 4, kemudian diniati iki ngedekno wuwung maneh. Utawa kadang bangun ris omah niku nggih ngoten, pas wayah dinane gak tepak. Akhir-akhir ya ora omahe dibongkar nggih mboten, tapi temriku niku ris sing wis kadung dadi ditetel pira ngoten diniati meneh. Ngoten nggih enten. Lah piye wis kadung nggih? Nggih wis kadung. Utawa kadang ngedekno toko wis kadung ngiseni barang-barang, wis iki dimulai dina iki wis angger yakin mawon, lan jelas ketepaan diwadani wong lho. Iku dinane gak apik lho. Akhir-akhire ya wis dimulai buka toko, maneh dibrokohi maneh hasine ngoten tok. Dibrokohi maneh mengke kalih ndonga ana Abdullah, masyaallah la quwata illa billah la ya'ti bil hasanat. Lah niki donga niki ana Abdullah niku juga kena digawe pas wayah sampean besok utawa awake dhewe ngimami sing bangsa urusane Jawa. Sing bangsa urusane Jawa. Iya. Dadi pas donga nahnu Abdullah, nahnu ibadullah, masyaallah la quwata illa billah la ya'ti bil hasanat. Ngoten. Garek diganti dhamire. Pas wayah ngimami brokowan Jawa. Oh iku ben napa? Ben memang kita tidak terlalu meyakini sing dadekno nyun sewu cilakane merga ringkele. Sing dadekno cilakane merga ikine ikone niku mboten tetep Gusti Allah. Cuma tetep ade manggone ning Jawa, ketepaan saminsa kok ade golek dina utawa mboten napa-napa, tapi tetep nahnu ibadullah. Kita kawulane Gusti Allah. Nah niki ngoten. Niku rung patek ana wong gelem ngamal niki. Lho orang patek ngadeng karo. Nah niku ngoten nggih. Niku suatu saat ngimami utawa pas wae sampean besok buka bisnis, ketepaan iki dinane si apik, biasanya kan dikandani berjonggo, dikandani dukun. Nggih. Mbahmu wong handal. Wes ngono iku. Babakan Jawa iku ning kono iki mbahmu wis paham. Lah iki sing apik dina iki lho. Ngoten akhir-akhir sampean pas iku. Oh, kemantepane sampean berarti seakan-akan neng dinane. Lah kemudian ben tetep dhewe gantung ning Gusti Allah ndongane niku nahnu ibadullah. Walaupun iki hadise mursal utawa mursal niku kategorine dhaif tapi masuke fadhailul amal. Mboten napa-napa diamal.
Nahnu ibadullah. Lah kene kula pernah cerita, ana wong sing teng mriku niku wis kadung buka babakan Jawa. Wah, kula mboten wonten buka kitabe Mbah. Akhir-akhir wani buka kitabe Mbahe. Buka kitabe Mbahe wani diwanek-wanekno buka kitabe Mbahe izin ning Mbahe. Ditutur ning kula kitabe. Bukune Mbahe, tinggale ning Mbahe mbok jaman Majapahit mbok apa, ora. Pokok kitab wis lawas sampai petel-petel ngono. Mbah niki lho sampun kula bikak niki kitabe Mbah kula niki kula badhe matur teng Mbah niki sungkan. Amargi niki kitabe Mbah nggih jarang dipun duduhaken dhateng tiyang lintu. Lah manten-wonten wis dibuka ning ngarepku, kitabe petel-petel, memang kitab lawas, ternyata kitab betal jemur ada makna. Aku yo duwe bukune regane 18.000 ning Shopee. Niku wonten nggih, betal jemur ada makna niku kitab tentang Jawa niku enten. Niku makane kadang berjonggo-berjonggo niku kadang buku-bukunya gak pati diketok mergo ning Shopee oke, Pak. Tapi yo disclaimer bukan gimana-gimana mboten. Niku sampeyan duwe buku betal jemur ada makna niku 2 juz. 2 juz betal jemur ada makna niku rada macak berjonggo niku iso. Sampai niku patute kerjane nang Banyon. Dadi kodhok. Iku sisa niku. Niku nggih niku ben ampre awake dhewe niku mboten kabeh Gusti Allah. Tetep ade ngugemi perkara Jawa nggih mboten napa-napa tapi minangka kabeh sing ngersakne Gusti Allah. Ade ngugemi perkara Jawa niku minangka ngeten lho. Minangka teng mriku niku alah awake dhewe ya manggone ning Jawa terus teng mriku niku ya ngecakne nggih mboten napa-napa. Ngoten ta. Ngecakne mboten napa-napa. Sing penting keyakinan yang membuat baik, membuat sial, membuat kebaikan semuanya Gusti Allah. Oh malah nerangne dawa-dawi piye to iki? Gak katam iku. Semacam ya Allah ya Rabbi fa khasalan nuli khas pun diwau. Sumayam dinuli nerus apa man liwajihi ya Allah maring araiman. Fa khasalan nuli hasil min majmu'i hadainil hadisaini saking kumpulane ikilah hadis loro wa ghairi lan liyane hadisain. Annaman rupane sak temene wong arodo kang anyar teko lahu kadiman apa atiyaratu tiyarah faliyat mongko becik ndonga sapa man waliyakulan becik ngucap sapa man ana abdullahi masyaallah la quwata illa billah Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha khairuk Allahumma la ya'ti bil hasanati maknane sami illa anta wala yudhibus sayyiati illa anta kejaba tuan ngoten tok ya diganti illa anta kejaba tuan. Asyhadu anna Allah ala kulli syai'in qadir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim utawa ndamel sing niki terserah. Wa amaqulu anapun utawi dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh wala hamata. Bitakhfifil mim kelawan entenge mim. Ala sahihi miturut kaul kang sahih. Wa hakala nyeritani sapa Abu Zaidin Imam Abu Zaid tasdidah ing tasdidin mim. Wa hiya utawi hamah fil asli ing dalam asale iku ar-ra'su sirah. Watut lakulan dan ucapake apa hamah ala tairin ing atase manuk min tuyuri laili kang setengah saking pira-pira manuk ing dalem wengi wa huwa utawi ya Allah wa huwa utawi napa niku jenenge tutlaku ala tairin min tuyuri lail iku al muradu perkara kang den karepake huna ing dalem kene pembahasan qila den ngendikake apa huwa utawi hamah huwa utawi lafat hamah ngoten berarti huwa utawi lafat hamah iku albumatu manuk burung hantu niku bluluk iku albumatu burung hantu kanu ana sapa nas iku yatasya amuna padha ngeramal Allah sapa nas biha kelawan bumah idza hamat ing dalem nalikane mubeng sapa nas ala baiti ahadim ing atase omahe salah suwijine nas yaqulu ngucap sapa ahad naat ilayya nafsi naat aweh khabar Allah apa bumah ilayya maring ingsun nafsi ing awak ingsun au ahadan utawa ing wong suwiji min ahli dari saking penduduke omah ingsun. Lah niki nek cara ning Arab riyen iki duduk gagak tapi burung hantu. Nek ana burung hantu mubeng-mubeng ning dhuwur omah. Lah niku iki enek kaweh kabar Allah iki mbuh ning aku mbuh ning keluargaku cara Jawa niku gagak. Wala hadalan ing atase ikilah ya Allah ya Rabbi kanu yatasya amuna niku fal makna mongko te maknane iku lasuk mak ora ana Allah iku maujud bil bumati sebab burung hantu wakilan dan ketikake apa kanat ana sapa al arab wong Arab iku tazaumu nyono za'ama yaz'amu apa yaz'amu za'ama yaz'amu iku tazaumu nyono sapa Arab anaruhal qatili ing sak temene nyawane wong kang den pateni alladzi la yukhadu kang ora den alap apa bisa rihi pembalasane qatil iku tasyiru dadi apa ruhul qatil iku hamatan dadi burung hantu
Dan nek wong Arab dhisik burung hantu niku gara-garane apa? Enek wong dipateni manten ngoten belum sempat balas dendam. Dadi cara anane burung hantu nek menurute wong Arab niku burung hantu iku asale saka wong sing dipateni. Sing ning kono gak sempat balas dendam. Wis mbuh iki mbuh wong Arab dhisik ngono. Ya iku ngoten. Fatakulu nuli ngucap apa ruhul qatil uskuni nginu sira ingsun. Faida ukhida. Dadi asline nyawane manusa cara menurute wong Arab burung hantu niku. Faida ukhida mongko nalikane den alap apa bisa ari pembalasane qatil torot semangka mabur. Torot semangka mabur apa ruhul qatil. Wakila lan den ngendikake apa kanu ana sapa Arab iku yazumuna nyono sapa Arab annaidamal mayyiti ing sak temene balunge mayit. Wakila lan den ngendikake apa ruhe mayit iku tasiru mabur apa ruhuhu iku tasiru dadi apa ruhuhu iku hamatan dadi burung hantu. Nek menurute meneh nek sing ngarani burung hantu niku asale saka balung-balung mayit. Dadi sampean ngingu burung hantu padha karo ngingu balung mayit. Fatatiru iku ngoten. Cara Arab. Fatatiru mongko mabur apa roh wa yusammunahu lan padha ngarani sapa wong Arab ing ngidhom wa yusammuna padha ngarani sapa Arab ing idhom as-soda ing aran soda wa ala hadalan ing atase ikilah keterangan fal makna mongko utahe maknane ikulah hayata ora ana urip iku maujud liha matal mayyiti kedue balunge mayit fanafa nuli nafeake sapa nabi kanjeng nabi jami andalika ing sekabehane mengkono-mengkono anggepan ing sekabehane mengkono-mengkono anggepan. Wa qalu utawi dawuh kanjeng Nabi, rupane dawuh wala safara. Ai la safara tegese ora ana balak ing dalem safar. Ai la safara tegese ora ana balak ing dalem safar iku muakhiron den akhirake ngan mahallihi saking panggonane safar. Fafi mongko iku tetep ing dalem keterangan raddun utawi nolak ngalan nasi ing atase wong kang ngundur wulan Muharram. Fakanat sunuli ana sapa al-Arab wong Arab iku tu akhiru ngundur sapa Arab al-Muharrama ing wulan Muharram ila safarin maring wulan Safar. Wa yaj'aluna lan dadekake sapa wong Arab safaron ing wulan Safar huwa ya Safar iku asyhru wulan al-haramu kang mulya. Was safaru utawi wulan Safar bi fathataini kelawan fathah loro fima ing dalem perkara yazmumu kang nyono sapa al-Arab wong Arab hayatan ing makna ula. Fil batni ing dalem weteng ta'addu kang nyokot apa hayyah al insana ing menungso ida jaa ing dalem nalikane luwe apa hayyah waladhu utawi rasa priye weteng alladzi yajiduhu kang nemu sapa insan ing ladhu indal ju'i ing dalem nalikane luwe min audhiha saking nyokote hayyah utawa krana nyokote hayyah fanafanuli nafaake sapa al mustafa kanjeng nabi kang terpilih zalika ing mengkono-mengkono ya Allah yazmumul Arab wal muradu ta kang den karepake iku annahum sak temene wong Arab iku kanu ana sapa Arab iku yatasya amuna padha ngramal Allah sapa wong Arab bidukhuli syahri safara kelawan safarin bidukhuli syahri safarin kelawan metune utawa kelawan melbune wulan safar. 5 krana perkara ya tawahamuna kang salah paham sapa Arab anna fihi ing sak temene iku tetep ing dalem safar kasiratat dawahi ana akeh panca baya wal fitani lan pira-pira coba fal makna mongko utawi makna niki nek wong Arab ning safar nek wong Jawa ning sura lha iki jeneng wong ireng ora nggih to nggih nek wong Arab niku nek ngarani akeh balake aja metu ngene niku pas wayah wulan safar. Kalau orang Arab, tapi nek wong Jawa, wong Jawa aja gawe ngene-ngene nek pas wayah wulan Sura, nek cara wong Jawa. Khusus tanggal 1 sampai 11 iku. Nek cara Jawa. Cara Jawa niku ning wulan niku nek cara Arab ning wulan Safar, nek cara Jawa ning wulan Sura. Niku babakan sing akeh balak-balak ngoten lho. Nek Zimbabwe, mbok alam gak roh. Utawa perindapan gak ngerti kula. Nek kono mesti ana mesti enek meneh. Ngoten lho. Ya Allah. Lah niku makane kadang niku masalah perkara balak niku tergantung daerah. Tergantung daerah. Lah nek won mulam Muharram, nek cara ning Arab, cara niku malah bulan sangat dimuliakan sekali. Makanya jenenge Muharram. Dimulyakno banget. Nggo acara-acara ning bulan mulya iku cara kono. Tapi nek cara Indonesia beda, khususnya Jawa. Lah wallahu alam.
Lah, gara-gara ngoten niku kan ada perbedaan dalam penentuan balak, kan ngoten nggih. Kayak ada perbedaan dalam hal penentuan balak. Lah, bisa kita ambil napa? Apa jenenge? Benang merah bahwa kesimpulannya bahwa napa? Masalah ngoten-ngoten niku tergantung keyakinan. Tergantung keyakinannya awake dhewe, ngoten lho. Nyatane beda-beda men daerah, Pak. Padha karo aturan babagan rabi. Wong Jawa Jawa Timur karo Jawa Tengah nggih beda. Walaupun arane meh padha, misal kaya Jawa Timur aja ngalor ngulon. Nek Jawa Tengah babakan grobokan, sisa grobokan pantura, aja ngetan ngidul, padha wae janjane, tapi nggo arane tok sing beda. Lah niku ngoten. Lah adate iki nggih adat niku nggih beda-beda. Lah dari sekian adat yang beda-beda tadi, di situ menimbulkan adanya semacam kingko nek pamane ngene ana balak. Lah niku tergantung keyakinannya masing-masing. Lah kan bisa diambil kesimpulan teng mriku. Makanya Pak jenengan babakan adat Jawa niku pripun? Cara menek wong takon kula, babakan ngugemi adat Jawa napa mboten? Ya gak mesti ngono tok nek. Ora mesti. Nek ngugemi sing bangsa piye? Nek ngugemi anane balak, ngugemi anane napa? Kesenengan anane apik mergo Jawane, mergo napa dinane niku ya aku ya ora. Tapi nek ngugemi minangka aku ki wong Jawa, lah pas ketepaan apik iku ben dadi donga, nek iku aku ya. Ngono lho. Pas ketepaan apik iku ben dadi donga iku ya. Lah ngoten. Pun. Endi mau? Lah ya Allah ya Rabbi, ku sik kurang 5 halaman kas. Fal makna mongko te makna. Fal makna mongko te maknane wala tasauma. Wala tasauma lan ora ana ala iku mujud. Biada syari kelawan ikilah wulan. Wala anal umur lan sak temene ikilah pira-pira perkara. Lah makane sampean suatu saat nggawe kitab niki sampean meneliti di setiap daerah masalah bulan-bulan yang dianggap buruk niku ning ndi? Sampeyan teliti. Suriname, kemudian neng Perindapan, kemudian neng Zimbabwe, neng Rusia, pasti ada adat-adat sing temriku ada bulan-bulan tertentu yang di situ niku seakan-akan ada balak ataupun bencana. Iku aja ngene, pas bulan-bulan iki rada dihormati. Itu pasti ada. Lah ngoten. Wala annal umur lan ora sak temene pira-pira perkara ar-radhi atakang ala iku takon tumiba apa umur fihi ing dalem safar duna ghairi ora sak liyane safar balwa balik utahe safar iku kagori kaya liyane safar minasuhuri saking pira-pira wulan hadza faham sapa sira ing ikilah keterangan ngendikane niki ora enek safar karo liyane ya padha wae wa amaqulu anapun utawi dawuh Kanjeng Nabi wala ghula rupane dawuh wala ghula iku kot kanat teman-teman ana sapa Arab wong Arab iku tazamu Za'ama yazgumu wal yazamu kul ing kamus. Iku tasgumu nyono sapa Arab anahu ing sak temene ghul iku min jinsis sayati setengah saking jenese pira-pira setan. Ya taro kang ngetok sapa ya taro akan ngetok apa jinsis sayatin linasi maring pira-pira menungso. Fayudilluhum nuli nasarake apa jinsis sayatin ing nas. Ani toriki saking dalan. Wa yuhlikum lan ngerusakake apa jinsis sayatin ing nas. Fala ghula mongko ora ana jinise setan kang nasarake iku wujud aila wujuda tegese ora ana wujud lahu kedue ghul wala yasating lan ora kuwasa apa ghul ayyadilla ing ento nasarake apa ghul akaden ing wong suci ngani toriki saking dalan lah babakan setan sing nasarke ning dalan niku nggih boten wonten. Wah, aku mau numpak motor, mari ngono terus ana setan aku diarahno langsung moro menggo ning kron semisal ngoten niku gak ono. Ora ono nggih. Mboten wonten. Iku kalau menurut niki, kalau menurut hadis niku bahasane mboten wonten niki. Makane bahkan sebenarnya kalau setan babakan hantu, babakan setan niku, babakan setan sing jenis bangsane kaya kuntilanak sabaratane. Ketika ada pertanyaan, kenapa setan di Indonesia dan setan di luar negeri itu beda? Niku aslinya sebenarnya tergantung sugesti manusia ngoten tok. Gambaran manusia. Contohnya ten, wong sing gak pernah ngerti teng mriku kuntilanak. Ngeten gampane ya. Orang kalau IQ-nya semakin tinggi, nek kon ngerti babagan setan angel. Wah, berarti aku gak tahu roh, berarti aku pinter. Lah iku. Niku memang ngoten, IQ-nya semakin tinggi, niku melihat setan niku kemungkinannya sangat sedikit sekali. Sangat sedikit. IQ-nya semakin tinggi. Semisal kok wong ketok-ketokan, wah aku ngene kono ketok-ketokan ngene. Wah aku ketok-ketokan druwa ketokan. Ah iki kena IQ-ne ndek-ndekan. IQ-ne ndek-ndekan. Iku ana penelitian, iki penelitian lho, penelitian lho. Penelitian iku ngoten. Mergo napa? Setan niku ning penelitian ning babagan ilmu jenenge neuroscience.
Tulisannya neuroscience, mempelajari tentang akal, utak, mempelajari tentang utak dan beberapa struktur otak. Salah siji kalau sing cocok tentang neuroscience yaitu apa kalau menurut Imam Sayyidina Ali otak manusia akan berhenti carane masalah kualitas itu di umur 27 nggih, 27 atau 28 niku. Lah niku di neuroscience juga sama, umur 27 28 niku otak manusia mulai ada penyusutan. Mulai ada penyusutan yang di situ nanti dibuat untuk berpikir keras niku sudah terlalu sulit. Makanya mumpung di umur 27 di bawah niku mikirnya sing banter, golek masalah sing akeh-akeh. Ya aja golek maksudnya ya niku napa mikir masalah sing akeh-akeh benteng mriku niku nanti pikiran kita iku semakin ter. Lah ketika ngoten niku babagan setan gak patek ketok. Ora patek ketok. Nggih, ora patek ketok. Lah mergo anane setan sing bangsa ndruwa, bangsa pocong sak baratane niku, mergo teng mriku niku pikirane wah, aku ning kono petok setan. Akhir-akhir gue enek putih lewat sret ngono tok wis di wah, pocong ning kono. Niku ngoten niku. Lah sampean jajal dhewe, Pak. Lho, Pak, lah makane kula sering ngarani bocah indigo. Bocah indigo sing temriku ngerti setan ngerti iki, iku cara tingkatan jarene iku mata batine kebuka iku tingkatan paling ndek dhewe. Tingkatan paling ndek dhewe lah carane ecek-ecek lah. Tingkatan ecek-ecek lho, kulo iso ngarani ecek-ecek. Iso ngarani ecek-ecek. Oh, trimakno gue dibuka mata batin bareng ngerti setan lek ngapain. Iku tingkatan sing ecek-ecek nih. Tingkatan sing ecek-ecek. Makanya kalau Romo Yohanan niku ndak begitu sering bahas ngoten niku. Mergo napa iku tingkatan ndek ya, Pak. Tingkatan endek. Lah niku ngoten. Ngerti setan ini kan ndek. Nah, ini asline yo gampang banget tapi kapan-kapan mohon gak usah dibahas iki. Nah, karena nggih ngoten niku ana penelitian sing lah kenapa kok setan di setiap daerah niku beda? Karena temriku sugesti dan pemikiran manusia di setiap daerah beda. Semisal contohnya sewu, di daerah Jawa niki, khususnya di Indonesia di daerah Jawa, orang yang meninggal niku gak dipocongi. Semisal dibungkus, dibungkus sak. Wong mati dibungkus sak. Mesti teng mriku nek sak bare setane rata-rata ketok-ketokan setan sing model nganggo klambi sak. Nggih ngoten. Lah kenapa kok nek daerah luar niku pakeke koyo Dracula, Alucardnya dibalik Dracula. Dracula barang niku nganggo baju apik, baju rapi, kemudian rapi, nggo jas. Setan-setane Amerika barang kan ngoten. Mergo napa? Rata-rata kono wong Kristen, gek teng mriku niku wong Kristen, terus kemudian teng mriku dipacaki apik ketika mati dipeteni, otomatis sugesti mereka tentang setan ketok-ketoken mbah-mbahe dhisik iku perkara wong nganggo jas. Ora ana wong perkara pocong sing dodel kaya wong Indonesia. Lah niku mboten. Nah, niku kalau menurut penelitian. Nah, iku ya bisa dibantah. Bisa dibantah juga. Tapi iku dawa, Pak, dawa Mas. Wis pokok semono ya nggih, niku mawon. Pokok intine asline ngoten tok. Asline ngoten. Wa hada wis endi mau. Ada paham pun ya. Jadi setan niku asline ngoten niku. Makanya kalau dhewe piyambak, kula sampai sekarang niku belum pernah diketok-ketoki bangsa pocong sak durung asli hak durung nate. Tapi untuk membuka mata ngoten niku ya berusaha ngoten niku nate. Tapi ternyata ya terus rohune terus nyapo. Ngoten niku. Nyapo paling pas pengen buka kan enak to carane kan nek wong wis mungkin wis ahli tenan, wis ahli tirakat tenan, mungkin carane kok ana tombol power ning kene. Nek ana tombol power dadi tik, aku pengen ngerti, ngono bukane ana tombol power. Tapi ana wacanane enek wacanane. Pengen ngerti semisal kok ning rusun ki apa ngono, pas biasa ngoten aku gak pengen ro. Mangel kon ro. Niku. Tapi kok tombol power dikakno cetik ngoten nggih rada ketok. Ana tombole. Makanya wong semakin teng mriku niku semakin ilmunya semakin banyak, fitur-fitur dalam tubuh itu semakin akeh. Ana tombol nggih mata batin, ana tombol nggih ngeramal, ana tombol iki ngono. Tombole kata. Lah niku asline ngoten niku nggih, babagan setan. Iku nek kalau menurut penelitiane neuroscience. Lah, tapi kalau menurut agama, iki sing neuroscience sing babagan ilmiahnya. Minangka perkara sugesti. Sugesti dan asumsi tentang suatu hal tentang setan. Tapi nek kalau menurut agama memang beda tenan antara setan sing teng Jawa kali sing teng mriko. Setan sing ning Jawa kali setan sing ning Amerika memang beda tenan. Sing ning kono memang nganggo pakaian-pakaian ngoten niku, sing ning Jawa memang koyo biasane sing diarani wong-wong niku. Lah kenapa kok beda?
Kalau menurut agama, mungkin kapan-kapan belajar tetap kitab tentang jin niku ana Ahkamul Jan. Kula Trukul Jan fi Ahkamil Jan apa-apa kula gadah kitab. Lah niku asline ngeten, gara-garane setan sing jenis nakal, sing setan jenis nakal kono jin-jin nggih, jin sing jenis nakal, temriku kemudian cosplay menjadi bentuk-bentuk sing sak senenge. Asline temriku. Contoh setan sing Jawa niku jin-jine niku cosplay model kaya matine wong Jawa yaiku diwahi mori sak baratane akhirnya dadi pocong. Kemudian setan jin niku jin sing duduk jin sing jenis setan mboten sing jenis luyar-luyur mubang-mubang ngono niku. Lah cosplay dadi wong sing ketabrak, wong meteng ketabrak akhirnya dadi kuntilanak. Asline cosplay ngoten-ngoten niku. Nah, lho ono makane jenis set. Lho nek ndruwo niku bentuke ngapa, Pak? Iku mungkin dhisik enek wong mari ngono terus lagi bakar telo ning andeng kali mari ngono terus kena banjir apa empuh alam iku karo. Lah iku dadi jenjen iku cosplay. Cosplay dadi sesuatu hal sing di setiap daerah kan beda-beda. Nah niku. Makanya kalau sering matur ketika ada orang meninggal, terus kemudian di situ niku memang orang buruk akan mudah untuk dibuat cosplay bagi jin. Niku kalau orang niku sering cerita babakan ngoten niku. Nah, paham ya? Jadi perbedaan kenapa setan-setan niku asline ngoten niku tok. Nah, iku kalau secara agama dan secara penelitian memang beda, ngoten beda. Penelitian di neuroscience karo di napa niku secara agama niku memang ada perbedaan pun. Tatimatun ayhadi tatimatun wallahu alam bisawab. Tatimatun ayhadi tatimatun. Iku durung penutupan Pak, kabeh sing ngerti Gusti Allah maksudnya ngoten. Tatimatun ayhadi tatimatun utawi iki ku ana kasampurnan. Utawi iki ku ana kasampurnan. Nadguru nutur sapa ingsun fiha. Nadguru nutur sapa ingsun fiha ing dalem. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, nadguru nutur sapa ingsun fiha ing dalem. Hilang sampean. Nadguru nutur sapa ingsun fiha ing dalem tatimah utawa titimah ya kena. Asya ing pira-pira perkara mimma setengah saking perkara ya tasaamu kang ramal Allah sapa man minha saking asya. Sapa annasu pira-pira menungso au yulhaikuhum utawa nemokake ing nas minha saking asya. Apa makruhun perkara kang den sengiti. Famidalika mangko iku setengah saking mengkono-mengkono asya. Tasya umu ahli jahiliyati utawi ngeramal olone wong jahiliyah. Bisa awalen kelawan wulan Sawal. Fi nikahi ing dalem nikah nek wong jahiliyah niku wulan Sawal nikah gak apik. Fihi ing dalem Sawal khosatan kelawan khusus. Waqat warodalan teman-teman temeka apa syar'u syariat Islam bi ibtalihi kelawan batalake. Bi ibtalihi kelawan batalake ya Allah. Napa niku jenenge? Bi ibtalihi kelawan batalake ahlul jahiliyah. Tasaum bitalik lan batalake tasaumu ahli jahiliyah. Qalat dawuh sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ing lafat tazawwajani ngerabi ingsun sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi Syawalin ing dalem wulan Syawal. Wabana lan bangun keluarga sapa Kanjeng Nabi. Wabana lan bangun keluarga sapa Kanjeng Nabi fi Syawalin ing dalem wulan Syawal. Dan niki orang Arab dulu menganggap bahwa bulan Syawal itu adalah bulan yang tidak baik digunakan untuk menikah. Sampai tekan Jawa, nek paman Rabi bulan Syawal utange akeh. Tekan Jawa sampai ngono iku. Tekan Jawa nek paman Rabi bulan Syawal utange akeh. Lah tapi Kanjeng Nabi membuktikan, Kanjeng Nabi niku modele kadang melakukan sesuatu hal yang anti mainstream. Ini Kanjeng Nabi, makanya ada kudu dadi uripe kadang rata-rata kadang kol-kolo ya anti mainstream juga. Kalau Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Rabi bulan Syawal. Nah, Kanjeng Nabi Rabi bulan nikah bulan Syawal, nikah karo Sayyidah Aisyah, Sayyidah Ummi Salamah niku di bulan Syawal. Tapi nek ana wong Jawa temriku semisal kok Rabi ning bulan Jumadil Akhir mengke ben duwite akeh. Tapi nek ora gelem kerja mbah zahir mbah batin ya iso duwite akeh tapi nek mergo warisan. Lah niku ngoten nggih. Niku akhir-akhire bulan Syawal niku ngoten. Fa ini sae. Mongko utawi endi-endine pira-pira bojone garwane Kanjeng Nabi. Fa ini sae mongko utawi endi-endine garwane Kanjeng Nabi iku kanat ana sapa nisaihi iku ahdo luweh bejo iku ahdo luweh bejo minni tinimbang ingsun. Wa tazawwajalan ngrabi sapa Nabi Kanjeng Nabi Umma Salamata ing Sayyidah Ummi Salamah radhiyallahu anha fi Syawalin ing dalam bulan Syawal aidon halimane. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono. Ya Allah ya Rabbi wa midhakan setengah saking mengkon asya tasya umun nasi utawi ngeramal olone pira-pira manungsa bisaati kelan wektu an-nahisati kang nggarakake utawa kang
ndadekake sial. Bi tibari kawakibi kelawan milang-milang pira-pira lintang wal ayyami lan pira-pira dina annakhisati kang garakake utawa kang ndadekake sial. Niku termasuk tasya'um juga yang tidak boleh adalah gini ndelok bintang, waduh iki bintange ngene, waduh iki dinane ngene. Fayatrukunan nuli padha ninggal sapa? Fayatrukunan nuli padha ninggal sapa nas asaya ing tumandang utawa ahlul jahiliyah nggih asaya ing tumandang lima solihim maring kebagusane ahlul jahiliyah fiha ing dalam saah wa huwa utawi tasya'um iku kaulun ucapan batilun kang batil lil munajjimina kedue wong kang ahli lintang wa midzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono wa midzalika lan iku setengah saking mengkono asya tasya'umun nasi utawi ngeramal olone pira-pira menungsa bisa fari kelawan lunga filmi haki ing dalam ya Allah, fi mihaki ing dalem kekerinane pira-pira wulan. Fil mihaki ing dalem kekerinane pira-pira wulan. Fil mihaki ing dalem kekerinane pira-pira wulan. Lah niki nek wong Arab dhisik, semisal koyok bulan Muharram di tanggal 29 dan di tanggal 30 niku gak wani lunga. Niku cara wong Arab dhisik jahiliyah. Wa huwa utai mihak iku ma wektu ida bagiya kang ing dalem nalikane isih keri minasyari saking wulan. Apa yaumun sedina au yaumaini utawa rong dina. Lah niku cara wong Arab dhisik ngoten. Dadi nek akhir bulan gak wani metu. Padha kaya wong Indonesia, akhir bulan ra wani metu mergo urung gajian. Au idana salah. Utawa ing dalem nalikane tumurun apa alqamaru bulan. Fil ngakrobi ing dalem bulan Scorpio. Ditulis gedhe kok mbok tulis anu angel. Fil ngakrobi ing dalem wulan Scorpio sing lambange kala jengking lho. Awit dabarone utawa wulan dabaron. Wulan dabaron niku wulan pergantian sebelum wulan Jauzak niku Gemini. Niku dabaron. Niku wulan pergantian menuju Gemini. Aku cah Gemini, Pak. Ya iku. Awit dabaron utawa wulan dabaron maksudnya wulan mendekati Jauzak atau mendekati Gemini. Wadhalika utai mengkono-mengkono ya Allah mihak iku minat tiarati setengah saking tiaroh almanhi kang den cegah. Almanhiyu kang den cegah. Apa nganha al. Lah niku mboten parang adewe terlalu bergantung pada zodiak. Ngecek zodiake kamu Gemini untuk minggu iki temriku yaiku uripmu sora. Wah, ngaten semisal. Untuk minggu iki asmara kamu hancur semisal ngono. Niku kadang ning zodiak niku kadang enak to nggih. Lah niku mboten parang. Li ana riayate dalika kron sak temen ngreksa mengkono-mengkono mihak iku makruhatun dan makruhake au muharramatun utawa den haramake. Maksud lho, makruh utawa haram maksudnya pripun, Pak? Delok zodiak minangka temriku delok tok. Kemudian terus temriku ada perasaan pengen delok janjane minggu iki aku zodiak piye niku makruh. Meyakini haram. Ngoten nggih, mergo zodiak. Tapi kadang rata-rata nek meyakini ini pas wayah ketepaan apik. Wah, asmara saya baik. Oh, ayo. Lagi percaya. Keuangan hancur ngoten niku. Misalkan ada teng zodiak ning koran-koran niku. Nang TikTok ya ono ngoten niku. Nang TikTok barang ya ono. Kama kaya keterangan sanang kuluh kang bakal nukil sapa ingsun ing mah. Ngane Ibnu Hajarin saking Imam Ibnu Hajar wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono asya wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono asya atasaumu utawi ngeramal Allah biyaumil arbi'i kelawan dina Rebo. Wa bi khari dzalika lan kelawan liyane mengkono-mengkono ya Allah ya Rabbi ya Karim yaumil arbi'a. Dino Rebo nek cara Jawa Rebo Wage kok gak patek apik. Makane kok Romo Yohanan niku lair Rebo Wage. Waduh, lair Rebo Wage rong karan sugih. Iku Romo Yohanan dingontenke dhisik. Tapi alhamdulillah malah luwe kan ngoten to. Nah, kabeh Gusti Allah, nggih sedaya Gusti Allah. Tapi semono uga nggih ngoten Romo Yohanan ketika kok enten wong sowan teng Romo Yai kemudian nek kon ngitungne Jawa semisal kok Yai jenengan hitungaken babagan Jawanipun. Lah niku nembe yai ngitung nek gak ngoten nggih mboten, gak diitung. Niki kula kali niki saya napa mboten, mengki di istikharah jalur cepet kan kula beberapa kali kan ada istikharah jalur cepet niku kan wonten. Lah niku ngoten nek yai. Nah nek wong jaluk Jawa mengki lagi di pas nih ngoten. Rebo nek cara Jawa Rebo Wage sing apik akad legi cara mriki lahir ya Pak Zen gak keliru akad legi. Nggih, akad legi. Nek aku apa mbuh ya. Selasa Kamis Kliwon ya kulane. Wah ngono nek weton aja didudono nek gampang disantet ora perkara ning kono apa ati. Nggih to nggih, kadang niku wong iku wedi gak wani mergo kula sering wong wedok ngoten niku gak wani gampang dudune weton gak gampang wani nyapuh nah ngono. Niku nggih. Ajarene ning kono mungkin nek pamane konangan wetone mungkin santetane gampang.
Santetan gampang apa ora niku tergantung nek wong kuwi mau gak gampang galau, gak gampang burnout, gak gampang anxiety, iku mesti gak angel disantet. Wong uripe bahagia ya angel santet. Wis tenan. Kayak Ferry Irwandi bareng gak angel disantet. Uripe bahagia bareng. Nek duduk sedih, duduk sedih, guwam santet. Alah iku lagi dicemplungi pucuke paku ngene. Wis lara kabeh ning weteng yo. Lagi dukune arep lagi lekas arep montro wis krasa lara. Lah niku gara-gara ngoten, makane perlune bahagia niku ten mriku. Mergo setan tipikalnya santet niku salah satunya yaitu dengan cara dikirim jin ben gawe susah dhisik, mungkin nek wana wong kuwi mau susah, lagi dikirimi jin selanjutnya karo nggawa radio, nggawa magicom disekne ngono lho. Disek nasin ten mriku. Makane sing sering bahagia karo kalimutan Gusti Allah terus insyaallah aman. Wa bi gharidalika wa kulluhu utai sakabehane dalik iku minat tiyarati setengah saking tiyaroh almanhiyu kang den cegah. Apa hal. Qala dawu sapa Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar rahimahullah taala fil minahi ing dalam kitab Al-Minah. Ba'daan qarrara ing dalam sause yen to netepake sapa Imam Ibnu Hajar istihbab safari ing sunahe lunga yaumal khamis ing dalam dina Kamis, awil isnaini utawa dina Senin, awis sabti utawa dina Sabtu. Terusane napa niku? Sumanasuhum ing lafat sumanasuhum. Dawe Imam Ibnu Hajar niki. Sumanasuhum nuli utawi nase ulama alanat bisafari ing atase sunai lunga fi yadil ayam ing dalam ikilah pira-pira dina iku sarihun pertelo fi adamina bihi ing dalam ora anane sunai safar fi ghairiha ing dalam liyane ayam. Lakin la min jihati tatayyurin tetapi ini ora saking arah-arah tatayur bikauli munajimin kelawan ucapane wong kang ahli perbintangan au nahwi utawa sepadane munajim likarohati riayati dzalika krana makruwe ngreksa mengkono-mengkono kauli munajim au hurmatihi utawa harame dzalik. Lah, tapi kadang enten ya Pak, koyo Kanjeng Nabi dawuh, sesuatu hal yang dimulai dari Rabu pasti akan mendapatkan hasil yang baik. Ila waqtam, nek hadis kan ngoten nggih. Ma min syai'in budi fi yaumil arbi'a ila waqtam. Sesuatu hal yang dimulai dari Rabu pasti itu baik. Pasti sempurna. Kanjeng Nabi kan ngoten. Apakah niku juga termasuk tatoyur? Mboten. Karena pertimbangan Kanjeng Nabi tidak melihat dari bintang, tidak melihat dari alam, tapi langsung langit. Yaiku wahyu. Lah, koyok ngetoki kuku dina Senin iku mengke babakan ilmu dina iki ngoten-ngoten kan ngetoki kuku kan nggih enten. Lah niku bukan tentang tatoyur tapi memang para ulama niku kelasé beda. Ngoten kelasé beda urusane kelas langit Pak. Makane mungkin nek para nabi lewate jalur wahyu, nek para wali lewate jalur ilham. Nek sing jenenge wahyu malah ya empuh. Wallahu alam. Pun. Lah niku ngoten. Dadi bahasa tatoyur niku ndak semuanya, nggih ndak semuanya. Faqat qala nuli teman-teman dawuh sapa Ibnu Jamaah atau Imam Ibnu Jamaah ing lafat wala yukrahu. Wala yukrahu lan ora den sengiti, ora den makruhake apa safaru lunga fi yaumin ing dalem dina siji minal ayami saking pira-pira dina. Bisa babi kaunil qamari kelawan sebab anane rembulan fil aqrabi ing dalem Scorpio. Carane sampean duwe aplikasi iku lho, apa jenenge? Teoduit. Nggih, teul duit apa niku? Aku sampean cek Scorpio iku pas bulan apa ning langit. Cret. Iku Scorpio memang bentuknya kalau jengking. Ya, kalau jengking. Niku. Memang bentuknya Scorpio akrab. Niku ada memang. Fil aqrabi au ghairihi utawa liyane akrab. Walam makila lan endang semasane den dawuhake ling Ali maring Sayyidina Ali. Apa atal qol khawarija? Atal ko ana ta nemoni sapa sira al khawarija ing wong khawarij. Wal qamaru hale utai rembulan iku fil aqrabi ing dalem Scorpio. Sayyidina Ali jenengan apa badhe merangi tiyang Khawarij padahal bulan iki bulan Scorpio. Ana sing Scorpio ini sapa? Sopo? Niku kalau asline tak gak cerita malah mari waduh arep ganti lahir piye. Gak patek apik memang Scorpio sih gak patek apik. Sing Scorpio niku ki bulan apa ya? Agustus ya. Scorpio nih sing akrab. Memang gak patek apik niku. Cara wong Arab gak patek apik. Tapi nek sampean ugemi waduh ki kadung iki piye? Berarti tatoyur malah haram. Kala dawuh sapa Sayyidina Ali fa ina mongko iku ing dalem endi komarhum utawi wulane Khawarij. Waqala lan ngucap lahu maring Sayyidina Ali sapa munajimun wong kang ahli perbintangan ing lafat sir lumaku sapa sira saat kada ing dalem mangsa mengkene.
Tadfar mongko menang sapa sira. Sayyidina Ali sampean mboten napa-napa pas wayah bulan niki teng mriku niku jenengan merangi tiyang Khawarij. Tapi mengke waktunya pas dinten niki nggih. Iki dikandani karo wong ahli perbintangan. Sayyidina Ali di ngoten nggih. Dikandani karo ahli perbintangan, mungkin jenengan bakal menang. Faqala nuli dawuh sapa Sayyidina Ali, magana ora ana iku li Muhammadin kedue Kanjeng Nabi Muhammad. Sapa munajimun wong kang ahli perbintangan walalin nasilan ora kedue menungso ba'dahu ing dalem sause Kanjeng Nabi. Oh Kanjeng Nabi dhisik gak tau ngono-ngono kuwi. Lha iku Sayyidina Ali. Wahta jalan gawe hujjah sapa Sayyidina Ali bi ayatin lan pira-pira ayat. Sumakala nuli dawuh sapa Sayyidina Ali ing lafat faman saddaqaka. Faman mongko utawi sapane wong iku sedekah benerake sapa man ing sira. Fi hadzal qauli ing dalem ikhlas ucapan. Fi hadzal qauli ing dalem ikhlas ucapan. Gitu. La amanu mongko ora luweh aman. La amanu mongko ora luweh aman apa ayakuna yen to ana sapa man iku kaman kaya wong ittakhadha kang ngalap sapa man min dunilai saking sakliyane Gusti Allah nidan ing sepadan. Allahumma Gusti Allah la tayra ila tayruk wala khaira ila khairuk nukadzibuka ngorake sapa ingsun ing sira munajim wa nukhalifuka lan nulayani sapa ingsun nukadzibuka ngorake sapa ingsun ing sira munajim nukadzibuka ngorake sapa ingsun ing sira munajim wa nukhalifuka lan nulayani sapa ingsun ing sira munajim wa nasiru lan lumaku sapa ingsun fis saati ing dalem mangsa allatina haitana kang nyegah sapa sira munajim ing ingsun. Iki khitabe ning munajim nggih. Anha saking saah. Aku gak percaya karo awakmu. Lha iku ngoten Sayyidina Ali ning wong ahli perbintangan. Aku gak percaya karo awakmu. Makanya ketika kok ada orang-orang yang mengatakan teng jenengan, aku gak percaya karo Jawa-jawonan. Aku gak percaya karo adat-adat sing model-model ngoten niku. Niku aja mbok salahno ya ben. Gak usah di, "Lha iki manggone ning Jawa lho," gak usah ngoten ben. Ngoten nggih. Mergo kabeh niku Gusti Allah. Ngoten niku juga mboten napa kembali iki keyakinan mereka niku ngoten niku mboten masalah. Ngoten masalah. Sayyidina Ali nggih ngoten Sayyidina Ali aku gak percaya iku karo babagan perbintangan ini gak percaya aku. Dan saya akan berjalan dan saya akan memerangi Khawarij di bulan-bulan yang kamu anggap buruk. Iku malah Sayyidina Ali malah nantang ngoten. Saya akan memerangi Khawarij di bulan-bulan yang kamu anggap buruk. Menang tapi akhir-akhir nglawan Khawarij. Niku ngoten. Sumakola nuli dawuh sapa Sayyidina Ali linnasi maring pira-pira menungso iyyakum ing lafat iyyakum wedya sapa sira kabeh wa ta'alluman nujuma ing belajar ilmu perbintangan ilama kejaba perkara tahtaduna kang nuduhake kae tahtaduna kang oleh pituduh sapa sira kabeh bihi kelawan ma fi dulumatil barri ing dalam pira-pira petenge daratan wal bahri lan segara. Lah niku makane Sayyidina Ali terus dawuh he kowe kabeh nah ancen belajar ilmu perbintangan monggo, tapi ilmu perbintangan yang menunjukkan kita di gelapnya daratan dan di gelapnya lautan. Nggih, navigasi, gitu nggih. Neng kapal niku carane nggih navigasi niku adalah memang perbintangan. Niku mboten napa-napa. Innamal munajjimu ayin pesini utawi wong kang ahli perbintangan iku kal kafir kaya wong kafir. Sumatawa ada nuli ngancam sapa Sayyidina Ali. Sumatawa ada nuli ngancam sapa Sayyidina Ali al munajjima ing wong kang ahli perbintangan. Bi annahu kelawan sak temene munajjim iku ilam yatub lamun ora tobat sapa munajjim layak ludannahu mongko yekti nglanggengake sapa Sayyidina Ali ing munajjim fil habsi ing dalem penjara. Wala yahrumannahu lan nyekti ngaling-alingi sapa Sayyidina Ali ing munajjim ala ta'a ing peparing summa qatala nuli merangi sapa Sayyidina Ali al khawarija ing wong khawarij fi saati ing dalem mangsa allatina hahu kang nyegah sapa munajjim ing Sayyidina Ali nganha saking saah fadhafara nuli menang sapa Sayyidina Ali bihim tetemu kelawan khawarij wahya utawi peperangan utawa qatala yuqatilu muqatalatan wahya utawi muqatalah utawa peperangan iku waqatun nahrawani perang Nahrawan asaniyati kang kaping pindho. Dadi perang Nahrawan sing kaping pindho nek sampean belajar tarikh teng mriku niku Sayyidina Ali dikandani karo wong ahli perbintangan aja budal nek perange bulan iki iku gak apik iku mergo bulan Scorpio iso-iso sampean malah kalah. Sampeyan budal liyane wae engko ben iso menang. Gak, aku arep budal ning kono dina sing ning kono sampeyan larang. Yaiku ning dina Scorpio utawa ning bulan-bulan Scorpio. Akhir-akhir kalau Gusti Allah malah didadekno menang. Lah niku kabeh Gusti Allah. Ngoten.
Wa naqala nukil sapa Ibnu Rusdin Imam Ibnu Rusdin. Anna Malikan ing sak temene ya Allah Imam Malik rahimahullah taala iku lam yakun ora ana sapa Malik iku yakrahu sengit sapa Imam Malik saen ing suwi-wiji fi yaumin ing dalem dina minal ayami kang setengah saking pira-pira dina balkana balik ana sapa Imam Malik sapa balkana balik ana sapa Imam Malik nggih bener balkana balik ana sapa Imam Malik iku ya taharron nemen-nemeni sapa Imam Malik al arbi'a ing dina Rebo wasabta lan dina Sabtu airat dan tegese krana nolak ngalaman ing atase wong ya tasaamu kang napa niku ngeramal Allah sapa man bihima kelawan arbi'a wasabta. Lah niku Sayyidina Imam Malik niku nate disanjangi tiyang Imam Maliki. Imam Malik niki dinten Rebo kali Sabtu niku mboten sae lho. Wah, mari ngono karo Imam Malik malah ditantang ngelakoni perkara dina Rebo utawa dina Sabtu. Padha karo suatu saat sampean kok arep nikah manten-manten terus, Imam Malik, Mas, sampean rabi aja sura lho, gak apik nek sura-sura ora rabi. Mari ngono sampean rabi wulan sura, wani ora? Nah, lho jenengan Pak, mboten mlaksanaken ngoten to Pak? Lho, aku manut dawuh Yai nek rabi nek gak Sawal ya Jumadil akhir. Nah, iku manut ngono. Manut iku. Makane kok angger titanan Jumadil akhir Pak atau urung sida berarti Jumadil akhir ngarepe. Urung sida nek berarti ya aja sampe lah aja suwe Pak, aja suwe tak kuat. Manusa. Aku ndongkretne awak manusa. Sing biyo kasih to berarti nggih. Nanti akhir ngarep maten. Batal akhir ngarep. Lah niku ngoten. Ora kok mergo anu nggih mboten. Tapi suatu saat nantang meneh kok wah aku arep Prabu bulan Suro. Los. Nggih mboten napa? Mboten napa-napa. Lah kenapa kok bulan Suro identiknya mengadakan acara atau mengadakan sesuatu hal di situ niku seakan-akan ada bala ataupun ada bencana. Sebenarnya niku nggih mergo anu. Napa niku kembali lagi sugesti manusia nggih, asumsi manusia di orang Jawa, khususnya orang Jawa. Khusus orang Jawa wae. Mergo wong Jawa niku kebanyakan wali-wali yang dakwah di Jawa niku adalah sinten? Orang-orang atau wali-wali keturunannya Sayyidina Husain. Kebanyakan wali-wali yang dakwah di Jawa niku keturunan Sayyidina Husain. Bahkan Habib di Jawa niku kebanyakan keturunannya Sayyidina Husain. Sedangkan di tanggal 10 Muharram di situ Sayyidina Husain dibunuh oleh orang anak buah Sayyidina Yazid bin Muawiyah. Jadi contohnya cara zaman riyen teng mriku niku ya do ngajakno acara lah pas wayah iku. Mergo iku wayah kudune dhewe iku susah mergo putune Kanjeng Nabi dibunuh pada bulan Muharram. Sing jenenge bal-balan niku akhir-akhir kegawan sampai sakniki. Yaiku napa wulan Suro ora wani dalam artian teng mriku napa aja ngadakno perkara sing seneng-seneng. Mergo napa bulan Muharram iku wektu susahe putune Kanjeng Nabi. Mergo ana hadis nika nek pamane teng mriku wau garakno susah putune Kanjeng Nabi padha karo nyusahno Kanjeng Nabi. Lah iku jluntrungane teng mriku. Iku sependek pengetahuan saya niku teng mriku. Kenapa kok bulan Suro wong gak wani ngadakno acara. Wong gak wani ngadakno iki ngadakno iko niku gak wani. Iku tenapa. Lah niku asine teng mriku. Lah akhir-akhir kegawan stigma tentang bulan yang di situ niku bulan sedone Mbah Sayyidina Husain yaiku mbah-mbahe wali-wali Jawa kegawan sampai wong Jawa mbah-mbahe sampean mbah-mbahe dhewe aja metu dina pamane semisal Selasa Kliwon mergo mbahmu iku geblake Selasa Kliwon. Lah niku sampai ngoten. Ada to nggih? Lah niku asline ngoten. Niku ngoten. Lah semisal pamane mbahe Muharram, mari ngono terus mbahe Safar sijine, mbahe saka iki sampe lebek sak wulan. Setahun. Rawani nyapa-nyapa. Lah niku nggih monggo sing penting kembali lagi semua itu keyakinan nggih. Keyakinan ana Abdullah, ngoten lho ya, ana Abdullah masyaallah la quwata illa billah. Ngoten la ya'til badil mau. Itu ngene niku Pak. Pun. Wasabta iratan. Iku saya Imam Malik niku ngoten niku malah nantang, "Oh dina Rebo malah aku ngadakno acara dina Rebo." Ngoten. Wa arada lan ngarepake sapa Malikun swiji raja ngoten. Warasa ngarepake sapa Malikun swiji raja yakni Raja Mu'tasim bin Harun Ar-Rasyid. Ayakzua ing ento perangan utawa yen to merangi sapa Malik. Ayakzua ing to merangi sapa Malik fi waqtin ing dalem wektu swiji. Faqadaruhu nuli meden-medeni ing Malik sapa al-munajjimuna, wong kang ahli perbintangan. Lah terus kemudian niku Malik niku nggih ngoten. Imam ana raja jenenge Raja Mu'tasim bin Harun Ar-Rasyid niku juga sama konsepnya.
Dilarang, aja perang pas dina iki. Walah, tatak. Sapa al-munajjimuna pira-pira wong kang ahli perbintangan minhu saking ya Allah waktin. Fa amsadan nuli nembangake sapa Imam Malik lahu maring munajjimun. Kok gak menak. Fa amsadan nuli nembangake sapa Malik lahu krana waktin. Ngoten mawon menak. Lahu krana waktin. Dak ninggala sapa sira an-nujuma ing pira-pira bintang. An-nujuma ing pira-pira bintang. Litorikiyen krana wong kang apes ngakale, yangi sukang urip sapa torkiyen biha sebab nujum. Wanhat lantange sapa sira bingasmin kelawan sejo, kawiyen kang wanhat lantange sapa sira, wanhat lantange sapa sira bingasmin kelawan sejo, kawiyen kang kuat ayyuhal maliku he raja. Dadi ngaten. Raja nu mantoten nembang wis tinggalke wong-wong sing SDM rendah. Torkiyen iki Torkiyen ini SDM rendah. IQ 70. Tinggalkan orang-orang yang IQ rendah sing temeriku niku apa-apa harus melihat bintang. Mau berbuat terima arep apa nyisi untu utawa arep ngupil sik bintangnya apik apa gak jam semene kesuwen, Pak. Kesuwen. Tinggalkan orang-orang yang ngoten niku. Lah, mungkin beberapa orang sing nate ndelok akun YouTube Malaka Project niku ana sing jenenge cara wong-wong niku nek ngarani jenenge logika mistika. Logika mistika niku titik-titik dihubungne karo ngono-ngono kuwi. Makane ngeten ya, titik-titik dihubungne karo dukun, titik-titik dihubungne karo gaib. Niku yo ngono tapi aja nemen-nemen. Titik dihubungne karo dukun, titik dihubungne karo ngene. Niku nggih, ya ora kabeh, Pak. Ora kabeh. Wetengku suwenepi nyapoi. Wah, ketoke sampean mau lewat kono, mari ning kono kesampean ketempelan jin. Padahal mergo asam lambungnya kambuh. Susah contoh ngoten niku. Aja titik-titik dihubungne ngoten. Makane iku termasuk Torkiyen atau orang-orang SDM rendah kalau menurut Imam Mu'tasim bin Harun Ar-Rasyid. Jadi juga kabeh-kabeh dihubungne ngono. Ya kala-kala dihubungne ngono ki ora apa-apa. Ngoten niku kala-kala dihubungne ngoten niku nggih mboten napa-napa. Kala-kala tapi aja kabeh kok kabeh dihubungne ngono wae. Makane titanane wong gampang. Nyun sewu, pamane kok cara nang pondok tapi disclaimer bukan gimana-gimana. Wong males mikir banter, wong males mikir nahwu sorof, males mikir tafsir, males mikir iki, akhir-akhir entek-entekane wis mending dukune penak. Ancen paling penak iku dukun. Ya iku napa? Temeriku niku belajar wis sapa wis jengkeng ning kali sing ngene. Lah engko setiap jawabannya ketika ada problem engko urusane ning perkara dukun. Nah, mereka malas mikir, dodo malas mikir. Lah, makanya jangan sampai suatu saat kok ada orang-orang yang curhat tentang problemnya kepada sampean, niku kalau bisa kita arahkan juga yang hubungannya dengan psikologisnya dulu gimana. Problemnya apa? Jadi mereka yo kudu maca buku The Art of apa lali aku. Pokok sebuah seni untuk bersikap bodoh amat karangane Mark Manson. Kita cari masalahnya dulu. Kemudian terus temeriku makanya perlu nih kita mumpung latihan problem solving. Latihan problem solving menyelesaikan sebuah masalah. Niku latihan ngoten. Dadi mungkin kok ana wong curhat yang sampean, iku kita turut dulu masalahnya apa? Akar masalahnya apa dulu? Kita identifikasi dulu. Kita cari akar masalahnya. Kemudian kita cari problem solvingnya, penyelesaian masalahnya. Setelah itu kita terapkan atau diaktualisasikan apa yang telah kita dari sekian solusi. Nah, ketika orang-orang yang mampu mencari solusi dengan cerdas, niku salah satunya menggunakan takwa, dua tetap dengan keilmuan. Lah setelah niku bareng ngoten wis masalah ngene lagi duwe amalan iki sampean waca ayat kursi kaping 1000 bar salat. Nah, iku lagi dingonokne. Mari salat hajat nek sewengi 100. Lagi diarani ngoten. Aja kok titik-titik. Wah, nyun sewu dek dalu niku teng griya kula niku teng talang niku mak geluwodak. Apa jenenge mak tak niku napa? Wah. Niku wonten tiyang sing boten remen kalian jenengan. Kula angen-angen niku ngoten. Padahal apa? Manuk nelek. Liku aja gampang diarani ngoten. Nggih to nggih. Wis iku muni ngono tok gula 2 kilo wis teko, Pak. Aja kabeh diarani ngoten diteliti dulu. Ana sing duwe wedhus. Kadang sing duwe wedhus kadang wedhus kula niku dalu mbek-mbek nyun sewu. Tahu enek wong moro nang omahku, temen hak kula gak ngapusi.
Enek wong mara ning omah kula, matur-matur cerita, teng omah kula niku kapan niku sering pedes kula nek dalu niku sering mune. Tak takoki lho sampun diretne apa dereng. Jangan-jangan kan keluwen, jangan-jangan keluwen. Ya tidak menutup kemungkinan. Siji wedhus embek-embek niku siji keluwen, loro pengen kawin, telu lah iku kan banyak kemungkinan ngoten lho nggih. Banyak kemungkinan yang perlu diteliti. Enggak semuanya nanti diarahkan. Memang hewan-hewan niku memang sangat peka sekali terhadap hal-hal gaib. Sekarang ini, karo mantuk-mantuk. Den gedap. Ya ngono tapi aja nemen-nemen ngoten lho. Ngono ya ngono tapi aja nemen-nemen. Makane kalau dhewe nggih iku tentang logika mistika niku mboten napa-napa aja nemen, tapi kita cari dulu akar masalahnya. Lah memang ana wedhus sing temeriku niku benger-benger mergo santet niku nggih memang enten. Tapi niku nek wong muni ngoten memang ahli tenan. Ditakoki sik secara syariate wedhuse diretne purung. Loro, mriku nek wedhus lanang aja karo wedhus wedok aja dipisah. Ya wedhus iki rumangsane ya pengen juga lho rumangsane kok piye to iki. Lah niku banyak kemungkinan dulu kita cari, kemudian kita istikharah minta petunjuk kepada Allah. Apakah orang ini ada gangguan atau tidak? Lah mungkin dadak salat Pak pas wae disowani. Lho ngaji terus engko suwi-suwi garek meneng tok ngene tek wis ketemu jawabane. Lah niku ngaji terus Pak. Ketemu jawabane iku memang Gusti Allah. Valid ana kitabe Pak. Valid ana kitab lha niku ngoten. So didik ngoten niku. Memang kudu valid. Lah syaratnya nek wong ngoten iki siji semiteng sholih. Semiteng sholih. Nek iku sing dawuh wong sholih gak apa-apa, Pak. Lha sing muni ngono kuwi wong ra tau adus. Gitu nggih. Ora tau adus. Maca Quran ra patek beneh. Ora sholih dalam artian ora takwa. Beda nek sing dawuh wong takwa. Nyun sewu. Jenengan iki kedah ngeten. Niki kemungkinannya enten sing mboten remen kalian jenengan, tapi bahasane kemungkinan. Lha niku sinten? Nek wong saleh mesti gak wani jawab. Pokoke enten. Lah niki jenengan atas mawon boten usah dibales pun di atas mawon dipun pageri griyane. Niku nek sing dawuh wong saleh gak apa-apa. Lah tandane saleh iku piye? Ketika kita mendekat kepada orang tersebut, kita pengen menjadi orang baik. Nah niku ngoten. Salah sijine ngoten niku. Lah kene sampai dibantah nggo logika mistika. Contoh koyo Indonesia trimakno gelas nggo dicekel tok tik ngoten niku. Akhirnya dikritik wong akeh to nggih. Dikritik wong akeh. Iku jenenge logika mistika. Titik dihubungne karo bangsa mistis. Titik dihubungne karo bangsa mistis. Lah niku yo ngono kuwi gak apa-apa bangsa tetapi aja nemen. Maksud aja nemen niku piye? Titik dihubungne karo ngono kuwi ya kabeh-kabeh. Nggih, jangan. Kecuali nek iku sing dawuh wong salih, wong takwa. Niku mboten napa. Kelase wong salih kembali lagi apa yang diucapkan niku memang pure ora ngawur. Mboten ngawur. Ya niku ngoten ya. Makane nggih ngetes ahline dukun ora kula sering critani kok sampean sowan mantun-mantun nyun sewu Mbak dukun kula niki arta kula 1,7 juta niku tresut duka teng pundi. Wah, maru kadung diterwawang nganggo banyu ning apa jenenge ning ebor nika. Sret. Iku sing jupuk tanggamu dhewe. Nggih leres tanggane sampean ana sing nakal ngoten niku. Pamuntene kula arta 1,7 juta dereng nate gadah. Ngoten niku nggih masyaallah. Lah kaya temriku maka nggih. Yo gak apa-apa ngoten niku dipelajari, tapi temriku suatu saat kok ada orang yang curhat tentang problem kehidupannya kepada sampean, jangan sedikit-sedikit langsung diarahkan ke bangsa ngoten niku. Dicari dulu permasalahannya. Dicari dulu akar masalahnya apa. Rata-rata kan nek wong sowan ning dhewe utawa wong moro dhewe kan mesti duwe masalah. Gitu nggih, mbah wetenge lara, mbah iki sikile kemeng, mbah apa ta apa. Lah niku ngoten. Kecuali nek langsung logika mistika diarahke ngeten. Contoh, kula niki nyuwun sewu bangkean kula niku keju terus. Niku sampean kakean dosa. Iku gak apa-apa. Mergo napa? Efek dari dosa niku bisa dirasakan 40 tahun, bisa dirasakan di umur 40 tahun ke atas. Nanti efek terhadap jasad atau terhadap fisiknya manusia. Lah niku gak apa-apa kakean dosa sampean. Tobat. Ya niku ngoten niku mboten apa. Wah, iku sampean ketemplekan anu iku. Wah, tuyul iku. Langsung ngoten niku. Nek memang kalau dia orang saleh memang ahli di bidang ngoten niku mboten apa. Ahli tenan lho, ahli hikmah tenanan.
Ahli hikmah tenanan. Wong ahli hikmah tenanan niku nek sing bangsa ahli hikmah agama rata-rata mesti beliau ngalim. Mesti ngalim. Solih. Rata-rata mesti ngoten. Ora kok panggeran-geran syariat ditowerjangi niku mboten. Mesti rata-rata wong tiyang solih. Lha nek sing dawuh wong solih mboten apa-apa. Nah niki dain nuju mal tarkiyin ya'isu biha wan had bi'as bin qawiyin ayyuhal malik. Inna nabiy sak temene Kanjeng Nabi wa ashaban nabi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi iku nahau nyegah sapa nabi wa ashaban nabi ani nujumi saking ilmu saking perbintangan pira-pira perbintangan. Waqat absor talan teman-teman ningali sapa sira ma ing perkara malaku kang miliki sapa Kanjeng Nabi wa ashaban Nabi. Kanjeng Nabi karo sahabate Kanjeng Nabi niku ninggale perbintangan deloken apa sing diduweni saiki. Lah niku contone maksudnya ngoten kaya Romeo Hanan kalau ndak salah. Romeo Hanan niku secara dina ta mriku angel sugih. Cara dina, tapi apa sing gak diduweni saiki? Cara bahasane ngoten niku. Nah, niku ngoten. Tapi kembali lagi sing basa ngoten niku disclaimer bukan saya niki kula bahas sing ten mriki bangsa Jawa utawa bangsa logika mistika ngoten niku nggih mboten masalah, tapi sing penting mboten nemen-nemen, sing penting keyakinan kita yang membuat sukses, yang membuat berhasil, yang membuat kebaikan, yang membuat kita menjadi orang-orang yang najah niku sukses. Nek najah selamat. Najah sukses niku Gusti Allah. Ya niku sing penting cara mindset-e atine tetep ngoten. Lah minangka semisal kok melok aturan Jawa utawa napa iku minangka ben ora geger karo tanggane utawa piye ngono ora masalah. Ketepan api ya gak apa-apa golek dina sing apik nggih mboten apa, cuma tetep anak Abdullah. Lah niku donga anak Abdullah niku nanti juga dipakai, ditulis, dicatet, dieling-eling suatu saat kok sampean ngimami tentang brokowan utawa hajate sampean dhewe tentang sing ten mriku ana Jawane utawa sing kono ana ning kitabe ten mriku iso diwaca ben kabeh iku sing ngersakne nggih tetep Gusti Allah. Lah niku ngoten nggih niku anak Abdullah niku dicatet. Niku Google gak ono lho tenan Google gak ono ya. Pokoknya ning postingan sosmed tentang anak Abdullah iku diwaca pas wae gak ono. Lah niku nek ngaji nggih mboten perlu alhamdulillah. Jadi targetnya 7 halaman tapi kurang 2 halaman ya sesuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahiran wa batinan wa tashruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa akhirana wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.